Ngopo ya iki? Kok sadake jenggilengan kaya sadake iki le beda karo biasane. Nyolowati wong iki. Apa tempelan ning lor sumur kono? Ngopo ya? Wis, muga-muga ora apa-apa wis. Wis, muga ora apa-apa. Kok terus kaya arep nyaut pemean bareng. Wis, ngopo ya wong iki? Ora kok biasane kaya-kayane kaya nesu ngono ya. Weh lah, yes muga-muga ora apa-apa. Aku ngerti kok biasane lek pur iki biasane iki mek mbuh mergo kumat ling apa wae. Paling mbuh kae. Aku ya gumun ning ya wis ben muga-muga ora apa-apa lah. Muga-muga ora apa-apa. Nek ndelok lek pendela-pendelo iki kayane ya ora kaya biasane. Aku sanksi, paling-paling kok tempelan iki wong iki. Ya, iki kowe bener. Kowe Kang bener kene. Tak goleki kowe Kang. Ayo kowe tak go seksi. Bar piye? Ayo seksi. Kok mendelik-mendelik ngopo? Ayo sapa wonge? Heeh. Nek bantuan 500 juta. Kok sing nikah kok 500. Weh. Ayo weh piye nek ngono kuwi? Ayo jojo nek ngono kuwi wis. Wah tak kekrek. Ah tak kekrek pokoke. Masalahnya apa? Masalah iki piye? Di masalah iki piye? Lah piye wong randuk kowe entuk bantuan. Sak 500 juta. Heeh. Aku meneke sing nikah aku 500. Kuwi piye kuwi? Weh. Wis 500 juta kok. Ayo berarti duwe korupsi tak ngono kuwi. Iya. Oh iya oke. Ojo terus duwe panduka duwe korupsi. Hati-hati lho. Kowe ora ngelangi duwe lho. Ora mergo aku ngewangi. Iki masalahe. Kowe kudu ngerti 500 juta karo 500 iki beda apa ora? Ya cetha to. Kaya kowe. Oh 500 juta kok meneku 500. Kowe iki bolol ora aku. Bener. Aku kekrek ya mbok ewangi kekrek. Ha. Tandur pari ya tandur. Ning kose kuwi beda masalah. Amulaku terus Pak Duku kekreke dhek kuwi apa dhek Duku iki korupsi to. Ngatur dekku to. Betul. Kok tak ngandani. Ha. Saiki aku mak pengen takon meneh. Heeh piye? Ngopo wingi kowe wis pirang-pirang minggu, pirang-pirang wulan kok ya kuwi. Lah kon rondo wis saiki ora tau mangat rondo. Jimbitan sing penting jimbitan kuwi lho. Jimbitan kan iso kanggo biaya keperluan kampung, iso nggo tuku kursi, tunggu meja, tunggu macam-macam lah. Kok ora mangkat. Ayo ora suti. Lho, kok iso? Aduh kowe korupsi kok. Oh. Lah ya katanya pas 500 juta nek 500 ya korupsi aku. Korupsi mergo 500 kudune 500 juta. Ayo kudu 500 juta.